Risa Ristina, sinden kok Risa Ristina. Ayo. Orane iki ya Risa Ristina wae kumbu. Ya. Ayo nak. Nano. Sembah nuwun kang tanpa upama iki kanggo pambuka pamiyaking warana no. Iya. Tembang tembung wijiling bicara sing padha mresani mbok menawa ya padha rawuh ana no. Ora ketang siji loro. Iya. Sembah nuwun kang tanpa upama para sutresna sak kiwa tengene kene iki kala mangsa nek aku karo kowe nyanyi do rawuh padha teka kaya adikku Dik Yudi mau ya malah kampiran karo adikku wedok Dik Gunawan. Wah mampir kono kok ya malah isan-isane wong nyambut gawe karo dadi sidalang kok ora mampir nggon dalang lho. Ayo mengko ya cepak. Sok kala mangsa jak nyambut gawe ngalor ya kon kala-kala mampir ngomah. Nek deno anting wis presa dalem utawa omahe dhewe. Ya. Mbak Ika ya urung presa, Mas Gun ya urung presa. Sok kon mampir cepaki pokoke nangka 3 glinding 4 glinding. Ya, duren punggene. Ya. Sapa sing arep disuwun iki diaturake sing rada kepenak sikik. Nek langsung sing wer ngono mengko ndak malah penonton iki ngrasake rada aneh. Iya, supaya ketok kepenake diaturi jumeneng penyanyi Mbak Ika Suhesti. Oh ya. Mas jan sugeng pepanggihan meneh. Matur sembah nuwun. Sasi Agustus nek ketemu nggih. Nggih napa? Nggih to. Kula pun kesupen. Lho nggih teng Grabak nika lho. Oh nggih. Nggih to teng wilayah Grabak ketemu karo Mbak Ika karo kanca-kanca niki ket Agustus. Jane wingi niku ajeng tak dawuhi lho. Lajeng nyuwun tulung. Lah kok mboten sios? Ampun sios wong mesti jenengan ora kersa. Alah urung tekon kok wis. Maksude waktu itu sampean ora iso. Masa? Kula niku arep njaluk tulung tenan. Kula niku nggon geger mriki kan pilur-pilur. Terus Rekake niku jenengan tak kon beto piranti saka mriko tak kon ngurutke geger kula. Jare mriko wonten piranti sok go ngurut nek wong masuk angin, wong ora kepenak iso mari. apa kuwi? Mriko kan nggon walang gitu. Oh lah iya. Lah. Digrawet-grawetke ngono ben Ora. bilur tambah bilur. Nuwun sewu, iki asli tombo lho. Niki tombo gemathok tenan lho. Kula tau dingendikani karo piyai sepuh jare nuwun sewu, telek walang. Telek walang niku luwih aji. Mergo telek walang niku ketika telek walang niku arep digoreng, diambil teleknya dulu. Iya. Telek itu bisa kok gawe nganu, terapi penyembuhan itu. Kok yo ngandel men lho sampean. Nyatane mari kok. Nggo terapi apa? Loh, pemisane pegelinu. Pegelinu. Heeh, nggon otot iki kok ngetok-ngetok ngono kae gek telek walang kuwi. Syukur bage nek iso sing akeh. Diombe apa piye kuwi? Dikosokke, kosokke. Ana telek kok dombe. Sapa ngerti nek gragas. Mbak Ika pepanggihan wonten dusun Pucung. Sowan wonten dusun Pucung. Pucung Desa Pogalan. Kula nuwun Pak Lurah, Pak RT, Pak RW lan ugi sedaya masyarakat ing wewengkon Pucung lak sak kiwa tengenipun. Menika Perti dusun. Perti dusun utawa Merti bumi. Nek cara kejenengan mriku jenenge Rasulan. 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 Nggih. Mugi-mugi kanthi Perti dusun menika ing sak mangkeh warga masyarakat mriki lan sak kiwa tengenipun tansah pinaringan sehat. Amin. Bagas waras, rezekine lancar, tandurane ya payune larang. Nggih. Pripun Pak De? Kobes mboten payu. Mboten napa-napa. Sesuk nek wis wayahe payu ya Pak. Wayahe payu. Nggih. Lho bis ora payu engko apa taneman apa iso payu lho. Ha iya. Ngono aku ki tandur bonggole metu wong.
Aku bonggole beda. Mbak Ika, Nggih, Pak Jumbo. kejawi menika suwe ora ketemu kula kangen karo swara sampeyan. Mergo ngeten lho Mbak Ika. Pripun? Ternyata di radio swasta, kalau nggak salah itu radio di Temanggung. Itu ada spesial yang nyetele itu satu Pak Seno, Iya. dua saya, sama Pak Adi Sugito. Oke. Wis diputer yo ming kuwi wae Telu lakone. kuwi? Termasuk ana Mbak Ika yang dulu pas ikut itu. Nah Nggih. niki ana sing ngersake lagon kaya sing pas saat itu. Apa itu lagunya? Jenang Gula Kanthi Bawa. Jenang kula. Enggak niki ana duwite Mang Tampa. Waduh, kula nek kono nampa ngono kuwi jan ra penak. Ora penak piye? Hah? Iki oleh sak glundung lho. Sak Aja sok guyah-guyu. Tak gundung apa? Entek pira sampean mau? Entek Bloko pira ya? wae. Aku ngitung kok nek kulit tembok-tembok ngono kuwi 1 2 3 Ya. 4. Sampeyan iki Wong jane sithik kok kursi sithik aku tek 5 buran. 5 apa? 5 glundung. Tak ndani. Sampeyan iki Widowati saka Ngayogyakarta. Sak ora-orane nggon papan tata krama. Nggon papan sing wis kawentar gitu. Nggih. Macak yo ayu-ayu tenan. Nek wis ayu kok mosok mangan duren tek 5. Lah emang Sama Rento? ki, sama ki sinden apa barongan? Ya sinden ki nek nang panggung nek ning mburi wis bebas. Oh iya iya. Apa-apa Nyanyi iki dipangan. apa? Ya. Mbok rasa ngono kuwi. Iya ya. Ah. Engko nggo nguyuh ning toilet nek ning dalan. Ya Allah, iki rong nyambut gawe. Ora Wis apa-apa. nampa. Nah, kuwi tanggung jawab disaoske pamiwunane nggih. Nggih. Jenang gula, monggo. Niki Jenang kula banjet ae. oh Awane nggih, nggih. jenang gula pancet ya. Ibu Awani, rungokke suarane men do dicontoh adi-adi kula nggih. Ojo. Dimat-matake. Ora sah ngono to, Pak. Iki Piye to? suara aku lagi ora penak, lagi watuk. Ngopo? Apa ya kokean duren ya, Mas? Ya? Ah, samang mau mangan duren itu enggak dimanfaatkan kok. Apa nih? Ana syarate. Sarate apa? Mangan duren iki tumbas duren, aja ming durene tok. Terus Njaluk sak pentile. Cancang bolah lebokke terus dikrok-krok ngono lho. terus ketut tekan jero. Ya. Ajar-ajarane. Mangga. Der. Sik ya Pak, aku karo watuk iki, Pak. Mboten napa-napa. Karo watuk ora apa-apa. Lamun sira antuk jatuh krami Den Prayetno ing pamilih ira aja waton wadon Heeh. lagi kok do kantuk iki malahan. Mau ngemat karo swara sampeyan iki kok. Iki kaya mau pitutur lho. Wong golek bojo ki aja ming waton wadon wae gitu. Enggak, Tekesi enggak, aja ming leres. waton, aja ming waton bolong kasarane tembung. Ya ora usah dicethake. Sampeyan ki ngomongi wadon. Ya toh? Iya wadon. Aja ming waton wadon wae. Tekesi aja ming waton bolong. Kudu bisa dadi pedaringan sing apik. Aja milik wong ayu. Aja milik wong ayu. ayu. Heeh. Kaping pindho milik wong
sugih. Ah. Milik wong apa, Mbak? Sugih. Oh, sugih. Sugih. Aja milik wong ayu, aja milik wong sugih. Iya, mergo nek wong milik wong sugih jenenge materialis. Iya. Materialistis. Iya. Ping 3 pangkat. Nah, ping 3 aja milih wong pangkat. Iya. Derajat. Nah, nek iki tak debat nek iki. Piye? Ping 3 pangkat derajat, no? Pangkat derajat. Meso yoga ki ana sing milih wong pangkat. Sing ndi? Ha sing ngempulke bojone wong pangkat. Pangkate apa? Kene iki ana desa. Oh. Ana desa, desane desa pangkat, ya ta? Ana desa. Cepake nggonku kulone pakis kono ki ana desa pangkat. Ana wong wedok. Ya terus dipek sing ngempul kae. Tak kira berpangkat. Tegese milih pangkat kae milih kedudukan. Ra apa-apa ya Mas ya. Sing penting apa Mas? Bagus. Dompani wis kira. Ya iku bisa larut Nah, pangkat derajat ayu kuwi iso larut. Iya. so ilang. Iso ilang. Nggih. Kaneng sambang sarawungan kapi lot ing wicara kang manis Wicara kang manis-manis kuwi tegese membual janji, ya ta? Ngomongke, melu aku ki yoga. Yoga ki bayarane 1 juta saben seangkatan. Edan. Pak Tamu terus Yoga pakis kok muni ning aku ambajul wong kok ning aku muni, aku ki pengethuk bayaranku 1 juta saben angkatan. jujur kuwi ketoke. Iya. Marmane den prayetno. Iya. Jenang gula, monggo. Pun taosaken kagembar pamidanget sedayanipun. Sip. Yo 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 yo. Nandang susah sapa sing ngancani. Tetap tresno tetap setia
kowe pesinden kuwi agem muni Widowati kok wetonan Gunung Kidul iki suarane ora ana sing elek kok. Iya. Wah, tenan. Mat-matan tenan. Lega rasane. Iya. Lanjut, Mbak. Lanjut nggih. Lanjut. Wah, ya akhir tembangnya emang mencas-mencas nih. Iya, ja. Oh, ya jenengan ki memperhatikan to, Yohan. Yo gatekke to. Nek madhep ndono ki njuk ora mirsani jebule ki ya. Lho apa gunane panitia ngundang bintang tamu kok ora oleh nyawang? Oh. Apa njur kon cilaka, kon pahit. Tak kancane mono nyawang apa Pak? Aku nyawang debok tok, cilaka. Ya bagiane dhewe-dhewe to ya. Lho nyawang apa ya ora entuk ping nyawang kok ya. Iya. Aku nek nyawang Widowati sing do rawuh ngene iki, aku jujur bayangke karo ngomah ngono lho. Tenane. Ora bayangke sing liya-liya. Nane. Aku ning omah terus wah sesuk titenono ngomah. Aku ngono. Si Ayu sing omah ya. Heeh. Tenan ta iki? Heh? Ayu ngomah ta? Ya nek kok kadang kala. Ya goke perlu goleke dodok wae. Iki candak gilim laler. Ya, ya. Ayo ya. Awas. Siap. Kublak, kublak. Ayo nak, surat. Iya, iya. Iya, iya. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Iki penjenengan gerak dan lagu totalitas seperti ini malah iso kanggo contoh karo anak-anak atau adik-adik. Wah, iki adik-adik luwih pinter. Hah? Adik-adik niki luwih pinter Tak ketimbang kandhani. kula. Napa? Ora nek masalah gone gerake sok aja kurang bebas. Masih mengakui bahwa geraknya nek suaranya lumayan-lumayan juga. Oh, gitu. Tapi gun geraknya kurang bebas. Mas tadi malam ada kejadian. Kenapa? Arep-arep gerak total ngene iki, sikile mundur ngidak gemplong. Oh dilalah gemplong ki mau di esok tekan bubaran di maem karo peniti gamelan. Ya Allah. Tekan saiki murus ora mari-mari. Jenengane Rimbu. Rapo? Malati ya berarti ya. Sikile. Iki tenanan kejadian tenan iki. Iki lho Mbak Riris iki lho. Mbak Riris. Heeh, karepe gerak-gerak totalitas kaya Mbak Ika iki mau. Mundur-mundur sikile kene plenyet ngono.
Ora dinggahke ya, esuk-esuk ditemu karo peniti gamelan. Didahar. Wah, didahar. Ana gemblong kok mambu kaos kaki. Ya Allah mesake. Saiki yo mangkat iki. Mangkat bocahe. Malah wis oleh hampiran 5. Ayo lanjut nggih Pak Ika. Pancen ra kelingan. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Sembah nuwun. nuwun. Ngasus iki Mbak Ika. Nyambut gawe karo kula ki santai kok Mbak Ika. Penake. Nggih, pokoke sing penting percaya kula penak-penak. Percaya. Iya, wis kaya Woko Channel, penak-penak. Iya nggal. Ya, iki panyukunan akeh banget nok. Sing lumantar HP, ya. Ana sing ngersake lagu Lintang Asmara, Gelo. Uga ana sing ngersake Wisa Tresna, Ninggal Katresnan. Waduh. Lan ana sing ngersake lagu dangdut